kok rene? Dijak piye, Mang? Aku iki tak pentingno rene iki, Mang. Mosok iya? Jane aku iki pengajian. Pengajian. Pengajian nang ndi? Gus Idam. Ngisi nang kono ta piye? Ning Bojonegoro, ning Gus Idam, Gus Ngidam. Tenan. Aku tak pentingno ning Pak Wo mergo dulurku Pak Wo. Ditelepon ta ora? Gak. Loh, lah kok rene? Lah mulane aku dikongkon rene mbok dikono apa Pak Wo? Aku ning Gus Idam ning kono yo dipenging rono. Kenapa nek diduwe rono? Lah ora dijak. Lah dak alung rene ae sing karuan cetha nek dulurku dhewe ning Pak Wo. Kemayo mlebu mrono. Wis aku. Salaman karo buwa. Aku wis minal aidin wal saidin. Masa iya? Wis ngono, wisite sing urung. Buwa. Buwa malang. Apa? Iki gak buwoan kok mbok kon buwo. Bu kami tuwa. Lah ngono kae kami ngono lho, nek buwo kok aku kuwatir mbok kon buwo. Kami ku ndak wong loro. Kami wong loro, nek wong siji saya. Berarti Bu saya wo. Bu saya wo. Iki Mang penyanyine wis nyanyi kabeh ta urung? Urung ah. Lah aku dadakan delok nganggo ngene orang katokan jero lho. Mas Anta. Lho Mang mangkat Mang dak takon bareng aku Mang. Aku diomongi dadak karo bose. Dibel Pak Wo iku mok dikon pelekan bola kok aku tiwas celononan. Kowe nek celononan lah. Layak turu ndek bengi kok mbok kenceng-kenceng wong yakine dikon pelekan kowe. Lah iya dikon pelekan aku mulane ngloloni turu sedina. Aku malah diloroi bojoku. Loroi piye? Kowe iki turu apa latihan mati ngono. Bojoku terus kurang ajar. Kowe rene nggo bola ta ora? Nggowo 3. Lah tok ora bojak munggah rene sisan. Ijo do mangan aku manganku tak untal. Iku sing urung bar anggere disaut ngono ae piye, piringe? Maksudnya kan urung bar mangan, anggere dikan disaut pelayane ngono. Kan ngene ae lho. Piye? Isone rene iku anu dikeki lagu gara-gara petan sunane Pak Wo. Pak Wo yang ning dinggon nyawer mesti njaluke gara-gara petan. Iya. Dan aneh-aneh saiki lagune ke Pak Wo kok. Wong asline iki nyindir aku. Lah kenapa? Lah gara-gara petan oleh petan piye wong aku gundul. Oh iya bener. Terus Pak Wo rese kok. Sentimen nang ngono. Ngene iku aku ya tau disawer apa sampo. Mosok iya? Ngenyek tapi ya ndak ngono. Ora ngenyek terus aku roh ndar ngisor mesti ora tau mbok kramasi ngono. Mulane aku disawer sampo. Aja sampo carane ah. Rondap. Ben rontok kabeh. Iki anu syukuran karo putuku lanang wis padha karo putuku dhewe nek Rizal wis kaya anakku dhewe gedene ngono. Bocah iku kaya anakku lanang. Iku kelas pira lek kowe kelas 4 saiki ya? Kelas 5. Kelas 5. Longi siji kelas 4 ae. Kelas 5 kakean. Awake wis padha ya to. Padha karo aku. Lah iki ndekne ning ndi ning Medan apa ning ndi kowe? Iso basa Jawa ta ora? Saged. Saged basa Jawa. Aku sing ora patek iso. Ya karo ngundang kanca-kanca. Nggih. Gara-gara petan. Nyusun agol. Ayo Mankim. Sapa? Mankim. Iki wong Cina ta apa? Cina, kelahiran Cina, Cina gosok. Mankim. Mangki rek. Hey! Nyusun agol RHS Production sone apa iki? Aris Audio. Urip iku sing ojo meri karo bandane ojo brono sandang pangan ora takut yen namung bisa sing prasaja yen uripku diatur karo rasa rasa iri rasa dengki rangelingi wong lanang kayane pira rangelingi wong lanang kerjane apa
masuk. Sikate. Aja padha seneng. Yo ayo. Apa maneh pepetang golek tumo. Desi deliksa. Mangko pungkasan dewi bareng buka watine wong lanang. Gara-gara golek tuma suwe-suwe rasani tangga Gunane apa lenak-lenik iku mesti bubar petan terus perang Bratayuda rumah tangga berantakan gara-gara petan bojo lunga ning Taiwan ya gara-gara petan anak telur katokan gara-gara petan mara tuwa njaluk sedan iku mertua sing edan so elelelele sek sir Nusantara RH Suara. urip iku sing prasaja aja meri karo bandane wong liya Iya raja brana sandang pangan ora teko yen amung disawang sing sing rekoso yen nurut diatur karo rasa ayo ayo rasa iri rasa dengki rangelingi wong lanang kayane piro rangelingi wong lanang kayane piro ayo padha nyotot yusonagon tanggapane syukuran ingkang putra aja padha seneng oh ayo gara-gara golek tumoyo suwe-suwe rasani tangga aglenak-glenik iku mesti bubar petan terus perang Bratayuda gara-gara petan bojo lunga ning Taiwan ya gara-gara petan anak telur katokan gara-gara petan mertua konjalo sedan iku mertua sing meneng ae sih. Wong sakmene bar nyanyi kok do meneng ae kaya wong do dikir dhewe-dhewe. Aku ya gumun Lah ya do ngingetno. bareng kene nyanyi kok HP-ne ditokno kabeh. Lah iya. Ana sih. Api-apian HP. Kowe mbok ingetno dhuwur aku tak ingetno ngisor. Sikile do ngene. Ngene.
Berarti lah ya apik marai sehat. Iki sing lara apa jenenge asam urat iso mari. Angger dingenekno terus. Iya. Jajali nek gak pecah. Efeknya kurangnya sithik. Alhamdulillah wa syukurillah iso sowan meneh ning Sekar Arum terkhusus wabil khususon panjenenganipun Bapak kami sepuh, Bapak kami tuwa. Pak kami tuwa wis padha Ora karo nyono ora ngira, Pak. lah iya ndhe putu neh. Duwe putu neh Bolak-balik iki, ketiban rejeki. Amin. Gelar acarae kok ndadak. Lah iya. 5 dina dadi. Mang dina piye wong 3 dina lek ngebel. 5 dina terus apa mlaku 3 dina. Lah iya. Ki mang nyawer gietno ae. Nyawer apa? Wah nyawer Arum nyawer penyanyine Sonagol tak takoni lem nyawer entek pira Pak Wo jawabe wis entek ubruk-ubruk Umbruk-umbruk wong racah 2000-an. omonganmu najan 2000 ya duit kok Iya duwit tapi 2000 lah nek sing nyanyi wong wedok sing nyawer wong lanang jajal wong lanang nyanyi wong wedok amene ngingetno tok kon nyawer rak ra butuh nek tuku lombok mek brambang kok ngono. mbok ya ora usah ngono to Lah ya apa wong trayo tenan kok wong kene iki aneh-aneh kok. aneh-aneh piye Aneh jaman ketoprak ning kono walah mban nyanyi do dienggono jangan tunggu lama-lama kemerutuk saweran barang dagelanmu metu jangan tunggu lama-lama ya wis aku tak mulai sik ngono Mas Amdak lah wong kowe kok meri karo wong wedok to lah wis kodrat ya Pak nyapa wong lanang karo wong wedok kuwi jarine wong akeh-akeh kae derajate lak dhuwur wong lanang mergo jarine wong lanang adalah kepala rumah tangga ning sebenere ora kok ora wong lanang iki padha karo nunut wong wedok mulane sing menangan iki wong wedok ya ora sing bener ya wong wedok nunut wong lanang ora nek aku iki wong lanang nunut wong wedok paribasane ya wong lanang ora ditarik kontrakan karo wong wedok iki wis matur nuwun lho kok iso lho iso mergo wong wedok kuwi sugi-sugihe wong lho omong lho apa ora percaya kowe wong wedok ribete ra umum lho ribet lah ning sugih kok iso sugih pengen bukti buktine apa nek wong wedok sugih aku saiki tak takon tak jawab kowe iki mancik apa geladak karpet lho ini ya wis ngerti nek kowe iki saiki mancik karpet gladak lah kok mbok takoki maksudnya wong-wong lho saben dinane ya mancike ning apa ya ndelok-ndelok nek ning sawah ya lumpur nek ning ratan ya aspalan nek ning omah iki krikilan lah saiki lho Pak mancik sawah mancik krikilan iki lak manggon ning gone lemah lah lemah iki iso diarani bumi lah saiki aku takon ya bumi iki lanang apa wedok bu iki wis ngandhake wedok mi akeh-akeh nek sing jenenge mi iki mesti wedok bumi dadi bumi iki nggone wong wedok kowe tau krungu bumi iki nggone wong lanang utawa nggone pakmi ngono ora ana bumi iki nggone wong wedok angger bumi iku nggone wong wedok lah kok wong lanang ora tarik kontrakan wong lanang ora ditarik kontrakan wis matur nuwun ning jerone bumi sebab apa kok aku ngarani wong wedok iki sugih mergo ning jerone bumi iki mengandung kekayaan alam yang sangat melimpah contoh tambang minyak manggone ning jero bumi tambang batu bara manggone ning jero bumi tambang emas manggone ning jero bumi lah iki lho Pak bumi iki nggone wong wedok kabeh mulane wong lanang karo wong wedok sugih wong wedok tapi nek ora ana wong lanang ya rekoso kok iso lho tenan kowe saiki ngandakno nek ning apa jero bumi ana tambang emas ana tambang emas tambang batu bara iya terus tambang minyak ning jero bumi saiki isane metu emas batu bara minyak iki nganggo apa jajal carane metu dicarane metu ya diburno lah sing duwe bur sapa cung
Wong lanang kowe roh mentok. Ero. Joberong iku sing dibur. Wong lanang duwe bur, wong wedok duwe bur. Nek linggih ganjel. Sik yu, aku tak tekon. Sampean duwe bur apa ora? Heeh. Sing duwe bojone ya. Wong wedok gak duwe bur. Ora duwe bur. Sing duwe bur Wong lanang. ning dipiekno kapak tetep kalah karo wong wedok. Kok iso? Lho iya. Kalah nggon ndi jajan? Wong wedok kejaba duweni tambang minyak, tambang batu bara, tambang emas. Kutha-kutha gedhe ning Indonesia iki ya nggone wong wedok. Ora ono. Ora percaya. Kok iso nggone wong wedok iku ketemu pirang perkara? Kowe tau ning Surabaya? Tahu. Surabaya iki ibu kota ndi? Jawa Timur. Kowe tau ning Semarang? Tahu. Semarang ibu kota? Jawa Tengah. Bandung? Kerupuk. Lho. Badong Kerupuk. kok iso teko kerupuk iki lho? Lah aku mang mangan Pak Wo, aku njaluk kerupuk dikene kerupuk Bandung. Jabang bayi. Maksud iki ora kok kerupuk Bandung iki ora. Lah Sing tak karepno ki kutha Bandung. lah kowe ra mbok kei kutha, kowe Bandung nganggur kok. Nah, sing tak karepno ki kutha Bandung. Kutha Bandung ibu kotane Jawa Barat, Surabaya ibu kota, Jawa Timur, Semarang ibu kota, Jawa Tengah, kota Bandung ibu kota, Jawa Barat. ibu kota, ibu kota, ibu kota. Kowe tau ndungu bapak kota. Bapak kota ora ono. Sing ono ibu kota, ibu kota. Mudeng. Paham? Kowe tek do bangga lho Dewangi Rocky mah. Aku tetep bela wong wedok. Nang aku yo moh kalah karo wong wedok. Kowe tetep kalah. Ora iso. Nek Jawa Timur ibu kota, Surabaya. Jawa Tengah ibu kota Semarang. Semarang ibu kota Jawa, Jawa Tengah. Tengah. Nek Bandung ibu kota. Jawa Barat. Saiki kowe tau lunga rono. Tahu ta, Pak? Umpama iki umpama. Iya. Kowe ning lunga ning Surabaya. Ning Surabaya. Lunga ning gone Semarang. Iya. Lunga ning gone Bandung. Kowe nek mulih pendak apa? Ya biasane wong nek perantauan kaya sasi wingi, iya. sasi bodo, Bodo. riyaya wingi, Iya. mesti ya do balik. Nah, balik. Setahun sekali. Setahun pisan mesti ruwame do mudik. Iya do pulang kampung. Pulang kampung tan mongko dalane mesti macet. Ayo jelas wong mergo do mudik kabeh kok, Pak. Lah ya saiki ben ora macet kowe metu ndi? Ah ben ra macet saiki ya gampang. Metu ndi, Cuk? Lewat tol to. Dadi kok Surabaya tekan Sekararung ben ora macet lewat Tol, Semarang teko Sekararung ben ora macet lewat tol, Bandung teko Sekararung ben ora macet lewat tol. Lah saiki sing duwe tol sapa? Wong lanang wong wedok gak duwe tol, duwene til. Aku kalah neh iki ketoke. Iya. Salahe wong wedok ora duwe tol. Wong wedok duwe tol nek mlaku ra ngene. Yu ndang nemu lunga pasar yu kulaan tol yu. Ben gak kalah aku. Andekan yo ngeyel. Gak, tapi wong wedok iya ancen gak duwe tol. Lah iya. Tapi kan duwe til. Nduh. Rembug apa kok ana tol til barang. Rembug Ngerebuk wong tol. wedok, Bos. Wong wedok karo wong lanang jare Rokim kondang wong wedok, kondang wong lanang. Kondang wong wedok. Kondang wong lanang. Halah nek kondang wong lanang kowe kok goleki wong wedok neh. Lho, Kok golek sing cilik saiki. lha Ayo. apa engko ben dicolong kancaku neh. Aja nek iki. Ngono ae. Iki aja oleh dicolong gue, Man. Dicolong pacul ndase nek. Aku tak nyarati sik. Oh nggih. Nggih, nggih. Saged monggo. Sakit monggo. Ora ngono kowe emang ngomongmu piye nek lewat jalan apa mau? Jalan tol ben ora macet, Bos. Ora macet. Nggone Ora wong macet Bos. lanang Kan nek iki. mudik Sik to aku iki takokku mung siji. Napa? Nek lewat jalan tol ora macet. sing kandha sapa? Lho kan dia gak percaya. Alah takok tego iku lho ndek ndrak macet. Dekne tol endi ya, Bos? Nek tol tua ya ora macet, mesti macet, Bos. Nek tole golek tol sing nom. Lancar, Bos. Tenan. Sing kandha sapa? Aku wis roh cah. Sik. Iki tak bantah. Iya, iya. Aku nom apa tuwa? Ayo. Setengah. Lah ibu-ibu saiki sendor tuwek dhewe ngono. Aku
Lah ya aku iki takon jawaben. Jujur apa ngapusi? Lho, jujur ta? Tua, Bos. Sing kandha sapa? Aku ngono jare mbok kan jujur. Kula karo Sendor tuwa ndi, Bu? Awas kowe angger muni tua sedor. Ayo, Tenan wis sesuk. jajalan wis langsung wae Wang. jujur. Jujur ayo. Kowe angger muni tak ambung ngantek klenger lho. Aku karo Sendor tuwa ndi? Tuwa ndi ayo. Mang ana sing muni nek. Lho, mogol karo sedor saiki tok sendor. Asemane aku peh mlakuku ngene lha kowe karo. Lah iya kok gayamu peh apa? Lah iya, Bos. Tol tuwa, macet-macet. Nek nama bus. Tapi yo ono, Bos. Sik saiki sampean ngomong nek Ya. nom bus. Bus. Joni rene Jan. Ayo rene Jan. Rene Jan. Rene Jan. Rene Sejan. Ayo rene Jan. Ayo. Rene Jan. Meneng kok. Meneng kok iso. Meneng ae. Joni nom apa tuwa? 6, Bos. Tenan. Iya 6, Bos. Bojone bolak-balik kondo aku. Gini apa? Mek gluntung tok. Lho iya Jan. Iya, Bos. Sesuk tak omongi Jan. Apa? Nganggo X6. Apa iku? Merica. Bawang. Tumbar kayak kecap terus keceri karo jeruk purut ada 10 waras Bos. Wis tak akoni ya Bos mbok warai kae lho. Wong kok ana-ana ae. Ya wis Jeh. anu aku kanggo anakku lan anu putuku Muhammad Nadio Nadio El Ramadan. Ramdan. Ramdan. Tegese laire nang Ramdan. bulan Ramadan. Oh nggih 1 Maret Muga-muga 2026. Sing dhisik wis dilakoni iki laire putuku Muhammad Nadio El Ramdan. Muga tansah pinaringan selamat. Amin, pinaringan amin, sehat. amin, amin. Yuki kok kesendakep ae mikir notol piye yo. Amin, Amin wong amin. aneh ngene-ngene. Amin amin. Muga-muga tansah dadi bocah sing migunani Amin, putra amin. wong tuane sak keluarga. Berarti nek asma iku dicocokno kelahiran ya Bos. Iya, Ramdan ini berarti lahirnya waktu bulan Ramadan. tapi ono lho Bos. Apa? Lahirnya pas Idul Fitri dijenakno Sariman. Kok iso ya? Lahirnya Idul Fitri pas takbiran. Allahu Akbar. Dekne lahir ceprot terus jenenge kok Sariman. Kuwi roh karepe Bos. Karepe apa? Sari iku rak ampas. Ah. Man iku rak menungso. Ah. Dadi lahirnya gak dikendaki ampase menungso ngono lho Bos. Jenenge Sariman. Iku kok melu rene bareng ki lho lapore Lah iya rene. mbok anggota mbok. Keterangane piye kowe iki? Ada apa sih? Disi-isi. Lah wong biasa wong nek ganteng ya metune keri agol. Sing kandha sapa? Ora ngono. Iya. Ujuk-ujuk kok sampean iso nang kene terusan melu maju manggala iki larah-larahe piye? Aku mah ditakoki Pak Wo. Pak wo piye takoki piye? Sariman ku saiki melu jenengan apa piye, Mbah? Terus. Mbah wong ora tak kei jadwal yo teko terus ya aku. Lah iki terus keterangane piye ngono lho. Keterangane ya angger melu wong butuh dhuwit gol. Aku sing tak kuwari tiri iki nek ana kaya jenengan. Napa? Nek terus kok kami tuwa lah perkara terke ora tau mlaku. Lek terus ujug-ujug kelakuan kaya kowe terus melu sing penting tok dhuwitne ora rekoso aku. Lho ora apa-apa, witip-witip sedekah gol, wong ketoprakmu ya payu. Ngono to. Oh iya no gol. Lho, Lah kowe jare ya bos ketoprak mbiyen, Man. dhisik Lah ketoprak ning ndi saiki? cekek corona kabeh. Ana ketoprak kok dicekek corona. Lah piye omong apanane yo Pak ya? Ati bang ngapusi. Wong jujur kaya Sariman ngene iki. Mulane goman ketoprak iki nek kepengin payu, inilah barometer. Barometer apa? Gawe contoh, ketoprake Wahyu Manggala, kowe nek ndelok lighting, ndelok lampune, megah. Ora Lah kowe mbiyen ketoprakmu rambut wene lampu sing megah kok. duwike sapa? Duwike kakekane. Ngono ku yo ragat. Lah saiki apa mbiyen ketoprakmu rambut wenehi lampu? Ngopo kangelan kaya mogol jutaan, Bro, kaya ngene-ngene iki. Aku dhisik ora kok. Lah ketoprak mbiyen piye? Diesel biasa iku. Dompenge mogok terus. Lah nek mogok ngono ku terus piye? Tak ganti Mbok ganti lampu apa? motor Vario tak depno ning ngarep panggung.
Wong kok senengane kok tekan iku wae. Alah mbah Ana menghormati dik bulan Ramadan. Ramadan bareng ben ngomong dhewe wong dagelan ora ngerti ana sing ngandani yo mangkat. Lah iya salah kok mangkat. Lah yo ben ngomong dhewe kono. lho lah aku sing bayar sapa? Iki ora rembukan bayaran. Lah ngono. Heeh nyambut gawemu iso apa ora kok njaluk bayaran. Alhamdulillahirabbil alamin. Ya tak dongakne ya. Muga-muga dik Ramadan dadi Ramadan. Ramadan. Cangkemmu nek ngenyek nang ngarani cangkem kok angel lho. Kowe ngomong ngomong apa arep ngomong Ramdan. Assalamualaikum. Terus dene ngomong Ramadan. Ramadan. Asline iso ndek ngomong Ramdan, gak iso. Lah ngopo? Untune lho. Ora apa-apa. Mingkep, wih mencep, wih gantenge jangkrik. Ya Allah Gusti, iki apa man? Kali iki rong mari ya gol suwe. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Suaramu koyo ning jero genuk. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin. Wassalatu wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Monggo kita panjatkan puji hormat kepada Allah Subhanahu wa taala. Mbah kaji palsu. Kanthi bacaan Untuk Bismillahirrahmanirrahim. salam manglo. Alhamdulillahirabbil alamin. Masuk. Wassalatu wassalamu alaikum warahmatullahi. Om bulet neh. Astagfirullahaladzim. Man sariman layak ketoprakan kecekek corona. Lawa mukadimah kok ora karu-karuan. Salamku Kowe aja sembrono lho. Ubet-ubetan. Kowe ngomong negara loro agama, kurang bejane kleru mlebu penjara lho. Ngopo? Baleni le mukadimah. Lah jare penjara ya ora wani baleni aku lah timbang mlebu penjara. Kowe ngarep jromprongno wong kowe iku. Lah kowe tak awur aku yang nggih aku melindungi dirimu. Lehmu mukadimah mau piye baleni? Aku Salam sing apik, salam wis. elon. Aku bateni ben kaya kiai-kiai ngono ku lho. Yo. Assalamualaikum. Waalaikum Cah warahmatullahi. saiki coplake mulai rekoso tenan cah. Monggo ndas kok isi saya. Nadio, Apa? Mbam kandhani kon mek tampar yo. Apa? Iki lho lato-latone wis kecekel. Wis kok iso. Mogole ternyata sugih bener no. Justice ya. Kowe duwe tuyul loro are. Nggih. Kowe karo aku tuyul. Tuyul. Heeh. Sing ngemeki bojone sing saiki. Kape nodi. Kape nodi. Aku bayangno. Bayangno piye? Maune kewenceng keterak awake dhewe lewer kabeh. Bocah pintu. Ayo mandi Lemu lho. salam mau piye baleni bae. Ora anu, Ah. awake dhewe kan apa jenenge ning kene ijek ning wulan-wulan sing Bulan suci. suci, bulan Ramadan hadi sanati fardholillahi taala. Bulan Lah iki kok apa kok teko fardholillahi taala. Kita diri Allah Subhanahu wa taala. Allahu Akbar. Walila ilham ngono. Lah bocah angger rupane kaya nawetu somanggodin lan adain Patisari. Diangkrek. Wong dijak halal bihalal. Halal bihalal. Iki dagelane telu minangka wakile panjenengane Pak Mogol. Pak Mogol. Mumpung ijeh kepethuk iso kepethuk karo dulur-dulur Sekar Arum pada umumnya terkhusus wabil khususon keluarga besare Pak Wo. Lah iki Iya. wong telu do halal bihalal. Oke, badan Badan. Didom aja Betul. bareng-bareng ora oyok-oyokan. Oh iya no dagelan telu. Nah, dagelan telu mergo tamune Pak Wo. Iki kan ana sing wong luar Jawa. Luar Jawa. Do mulih ning Jawa, delalah wis ora iso basa Jawa bahasa Indonesia. Ya iki lho. Rokim sing kon nganggo bahasa Indonesia. Ha terus. Sing Jawa Eh. engko bagianku. Lah terus. Lah Rokim basa Indonesia, aku Basa basa Jawa, Jawa. aku. Basa kewan. Lho kok basa kewan ndak grupe kirek aku. Lah wis entek basa apa neh? Ya maksudnya ya padha-padha basane masa aku basa kewan. basa liyane lho Pak. Basa Arab, basa Arab. Eh? Kowe bahasa Indonesia. Indonesia. Aku Jawa.
Kowe Arab. Aku iso mbok kon basa Arab, wong aku wong kafir kok. Yo kafir kowe kan tetep duwe pengalaman man mbok delok YouTube, ngono, Yusri, iya. YouTube. Oke, siap. Kan kudu iso man. Iso. Tenan lho ya. Ya. Aja sini-sini aku lho ya. Kowe basa apa? Arab. Kowe basa? Bahasa Indonesia. Aku sing basa Jawa. Cocok. Dimulai dari sebelah kiwa. Kiwa kok kiwa. Iwo, bahasa Indonesia. Aku ya. Bahasa Indonesia. Selamat malam Bapak-bapak, Ibu-ibu, adik-adik semuanya. Mumpung saya bisa ketemu dengan Anda, saya akan mengucapkan selamat Hari Raya Idul Fitri. Mohon maaf lahir dan batin. Jawa. Kayak Pak Wo. Sugeng Riyadi ngaturaken kebak Siti Sekul kathah kalepatan dumateng panjenengan. Sampun Arab Man. Nggih, para bapak, para ibu. Arab nggih. Arab. Bapak Ibu iki Indonesia utawa Jawa? Nek basa Arabe bapak iki nek ning nggone Arab iki Api. Nek wedok Ibu Umi. Oh iya. Ya. Nggih, para abi-abi, para umi-umi. Sitae umi-umi iku ora gremeng. Saedan. Ya jare bapak-bapak iku ibu, bapak-bapak, Ya. abi-abi, Ya. ibu-ibu, umi-umi. Tapi yo coba celuk kabeh yo abi umi terus mengucapkan apa ngono. Abi, umi. Kowe engko nek tak wantem ndasku dhewe lho. Bismillahirrahmanirrahim. Ramadan ya Ramadan. Minal aidin wal faizin. Amin. Apik. Arab ya. Arab yo ngono iku Arab. Ramadan ya Ramadan. Minal aidin wal faizin. Iso basa Arab tenan. Wis pokoke saisone cangkemku kok. Rupane kaya garangan ngene iso Arab ya. Saya juga mengucapkan terima kasih banyak kepada Anda semuanya yang sudah menerima permohonan maaf saya. Sekali lagi terima kasih banyak. Terima kasih. Aja angel-angelan, Der. Kula ngaturake gunging panuwun matur suwun ingkang sampun paring pangapura. Arab. Aduh, matene. Arab lo. Syukron kasiru. Arab iku ya, Mas. Aku ning YouTube delok ngono. Arab lo Pak ini. Aku delok ning YouTube kok. Sukron. Syukron kasiru. Iso basa Arab Wis lho. penting padha ning YouTube, Pak, padhani. Apik. Arab ora masalah. Dan juga saya tidak apa-apa bagi yang tidak menerima permohonan maaf saya, walaupun nggak diterima nggak apa-apa. Yang jelas saya samakan terima kasih banyak. Nek ora dikeki ini. Aja angel-angelan, Der. Gak. Mboten punapa-punapa ingkang mboten maringi nggih kula tetep kula dongaaken. Mboten dipun paringi nggih mboten napa-napa. Arab. Arab. Ora dikeki ya. Ora dikeki. Arab. Syukron kasiru medida. Man. Medit iki basa Jawa, Man. Lah ora dikeki ya. Lho, medit iku basa Jawa. Lah ya nyene bisa bahasa Arab. Syukron kasiru medida. Ora dikeki ya. Wis gak usah gadohe cangkemku. Iku basa Arab. Basa Arab. Cilek bahasa Jawa. Ngono. Syukron kasiru medida. Iya. Ngomongnya medit ya ngono. Ya ora apa-apa sing penting ono Arab. Arab. Bagi yang sudah menerima permohonan maaf saya dan yang tidak menerima tidak apa-apa. Saya samakan semua kita saudara. Yang jelas saya doakan semoga Anda panjang umur. Semoga banyak rezeki, dilancarkan usahanya, dilancarkan urusannya dan semoga selalu diberkahi Allah Subhanahu wa taala. Terima kasih. Doawane kok ngono. Didodoan, Dor. Aku ora patah apa lho. Lah anut kene. Ingkang peparing napa mboten peparing tetep kula dongak-dongakaken
Mugi-mugi pikantuk nugraning Gusti Allah Subhanahu wa taala. Sumrambah panjenengan ingkang sampun nderek ngregengaken swasana ing dalu punika. Mugi-mugi ugi pikantuk rejeki ingkang berkah barokah. Ndedonga sareng-sareng kajatipun panjenenganipun Bapak kami sepuh Walimatul Tasmiyah ing dalu punika kersanipun boten wonten alangan setunggal rubeda punapa. Lan bocah ingkang dipun tasyakuri dados bocah ingkang sae, bocah ingkang migunani tumrap nusa lan bangsa, berbakti kalih agama, terutama berbakti kalih orang tuanipun, benjang mindang angger sekolah, insyaallah dadi bocah ingkang pinter. Ngoten kemawon saking kula tetep angsal berkah barokah. Amin. Arab. Ayo man. Duawane kok ngono. Yo bos sing penting jare kowe iso Arab kok Duawane ora iso Arab man. Ya wis. Bismillahirrahmanirrahim. Ghairil maghdubi alaihim waladdallin. Amin. Bar wis. Kok iso mbok cuplek gurine iki? Kok iso mbok pedhot nganggur. Keri-kirine ghairil maghdubi alaihim waladdallin. Amin. Lah kok iso ngono? Lah Arab apal iku tok. Wah, lah kowe wis ngisi aku tak sing nutup, Pak. Oh, kene sing buka aku sing ngisi kowe tutup. Arape ngono. Aja melu-melu gol, bacok engko gol. Ora wis. Khairun Hiburan. Linda. Hiburan ndak mogol. Hiburan. Golekno penyanyi sing rada hot. Aku wis kudu nyanyi. Kowe ya. Nani. Ayo, Pak. Wis sembarang kono sak karepmu. Baiklah saudaraku, untuk malam hari ini saya tampilkan artisnya Pati Jawa Tengah, coy. Gaya MC. MC sing di penyakit darah tinggi yo. Penyakit darah tinggi. Ayo kok iso. Lagune Ngene nek kowe sing nyanyi, nek kono tak siarno. ya siarno. Bapak Ibu ingkang minulya, marilah kita sampluk bareng-bareng. Kok biasa melu. Ada, iki lho piye? Penyanyi kok disampluk. Sambut. Oh iya. Kita sambut bersama dengan lafalan yang sudah kita berikan. Sarang-sarang penyanyi kita wonten Mas Sariman. La ilaha illallah. Monggo sedaya iki kada kaluputan mugi-mugi dipangasami. Menika jenazahipun sendor menuju. Wong siarno iso kaya mudar iki. Menungso kok ana sing ngono iki. Wedi kok kacaku do mati, aku lagi mati. Ayo. Enggak. Sing penyanyine sing urung nyanyi sapa, Pak? Ora ngono, Sariman wedi tenan iki. Ora ngono, ora ngira ya. Suaramu kudu sing apik lho, Man. Man. Asline sampean iku nek karo sapa ae ya sayang ya, Mas. Sayang, Karo aku. aku sebagai saudaraku tak anggap sedulur Sinoraweti walaupun kita tunggal Nabi Adam tapi tetap cinta coba. Nek karo aku Ora pati cocok aku sayang karo iki. Nek karo sendor. Nek iso sendor, nek karepku sendor iki karo roke pecat ae kok ndagel karo aku. Man. Ora Kim. Ora Ndar. Ora. Sampean ki wong apik kok iya. Lagu lho. Sapa sing nyanyi? Lho tetep Mas Heru ah. Lho sekarang mlurus suaraku sing asli. suara apik apa ora? Jajal. Aja kalah karo Mas Edi lho. Edi apa? Ada apanya? Huranya ya. Jajal. Satu lagunya Lilo. Sip aku ora nyanyi sip. Satu buah lagu Lilo bersama Mas Heru Sariman. Man. Aku mang ditelepon tukul, Man. Ngapa? Kowe ditakokno. Ojo aku ora ngene lho Gol, karek kowe karo aku tok dak. Sing rukun aku. Wis gak sing kompak, aja ngrembug liya-liyane. Ora mikir. Tenan ya, Man. Mas ora aja kok ngrembug iki Gol. Aku mulih liwati omahe terus Gol. Ya. Aku wis golek barengan terus malah kok. Lho jare kowe sayang karo tukul. Sayang. Lah kok ora nyusul? Omong-omong nih Gol.
Aja man, aja man. Sehat terlalu ya, Man. Aku tetep Terlalu. ngancani Kowe akhir rebuk iku lem wedi kok tenanan. Untuk sau. Pikir aku sing ora-ora. Bismillahirrahmanirrahim. Ora nyono ngira kowe medhot telineng asmara Ngapunten serak. Watuk. Aduh, Nah, ya man terus ya. serak karo gua. Iya. Jangkrik lho mikir mbok kena kono kok. Mulane kono ae. Aku ndak delik ah. Wong kowe mbok mangap ora ngira kok cangkeme mingkem. Baten ku men kafe nulis suara. Kudune nek ora ngira ndak ora ngira ngono ae. Ora ngira. Lah aku lali kok. Ya. Wedi lho bocah. Iya. Baiklah. Oh, orang ngira. Loh. Ora ngira. Lilo. Ngira. Ngira man. ya lilo ora nyono ora ngira kowe medhot telineng asmara tresnaku kang tulus suci rambut Joko malah mbok blenjani Lilo Sonagol Musik RHS Videografi didukung sepenuhnya bareng bersama Satria Jaya Profesional Audio. Terima kasih banyak konco-konco. Poet sora kelingan sumpah janji ngomong marang aku sinaksan lintang rembulan jarene tresna ngomong kanggo aku wes nganti telung ketika kowe ora nate kirim marko bareng saiki wes teko kowe malah gandeng priya orang yang orang ngira kowe
tresnaku tulus kang suci rambok Joko malah mbok blanjani apa pancen wis nasibku kudu pisahan karo sliramu senajan apa jroning ati mergo aku ora bisa duweni lilo atiku wis lilo senajan paten ku keloro-loro nanging aku ra kuwomo mergo aku wis kepecot tresno kelingan sumpah janji ngomong marang aku sineksan lintang rembulan jarene tresnamu mung kanggo aku wes nganti ketiga kowe ora nateki marto bareng saiki wis teko kowe malah gandeng priya liya tresnaku tulus kang suci rambok Joko malah mbok blanjani apa pancen wis nasibku kudu pisahan karo sliramu senajan apa jroning ati mergo aku ora bisa duweni lilo atiku wis senajan paten ku keloro-loro nanging aku ra kuwomo mergo aku wis kepecot tresno
nanging aku ragu mergo aku wis kepancen tresno. Wonten pamundutan saking ibuke sing pun ngaturi saweran matur sembah suwun Bu.